Yes yo Kang iki tak pangane rotimu. Yes kek kono iki nggo kowe spesial nggo kowe Kang. Mumpung jas rarene iki. Yo Kang. Ngerti cangkeme jas iki entek iki nggo. Piye iki? Lombok iki. Icik semene timen iki arti kapakne iki kaya ngene iki. Semene mbane ulurke dhewe ya serangge nggon. Piye kian iki? Tak tandurke dhewe brintik kaya ngene. Jan judeg aku. Kaya sapa meneh kaya ini tuh biasanya budaya. Sapa ke? Weh, aku Kang. Aku sapa? Duwe jeneng ora? Weh, aku Tomo. Wis gek rene yo, patenono pitmu e. Yo. Ngopo iki Kang? Wis ngene iki lho. Wah, lah tanduramu lombok lemu-lemu no Kang. Lemu matamu kuwi, gila brintik kaya ngene, kaya jembutmu iki lho. Wah. Ya aja kaya ngono to Kang. Kaya ngene kaya jembut. Lah iki kaya ngene iki lho. Lah kowe Mas kok ngendi? Ya aku mangi saka ngendi-ngendi ki rene umat nyanggone kupluk, omahe suwungan, nyanggone si jas ya suwungan omahe. Lah iya to. Bocahe do ngandi. Lah kowe tak goleki rene iki apa ya nang kene bocahe kuwi? Lah sapa ngerti dolan nyanggone waris dulur lanang, wong jenenge kanca. Lah ndi ran do rene iki mangke? Do ngandi ya kira-kira. Goleki tek sing rene. Ora patah golek lombok kowe. Ayo jagungan kowe anakmu. Lah jagongane ngendi? Ya nek ngomah kono. Ya wis kayo. Wis kok kene wae Kang. Tek ranyang omah piye to? Lah rasah kene lho. Yes, ra apa-apa ngono. Jagungan Nek jagongan wong aku mangke ya bingung kanca ning genah iki. ora, lah kuwi po du kancamu ra ngono. Ya kanca lah kemang lek mau aku saka kono saka ngene kubuk ya ora nek omah. Mula oleh kancane tekan kene nggone jas ya ora nek omah. Yes, jagungan ro aku nak anu tak gekne kopi sik anu. Ya Kang. Kowe tek gur ngekek wae njero dibojoke apa piye? Disate nak Kang pitikmu yang katimbang ngekek wae ke. Pitike sapa? Pitike tangga kan enak piye to? Nah, kayak ngopi sik. Nah ya Kang, matur nuwun. Lah kowe endi wedangmu? Aku wis bar ngopi. Kayak cangkem pitik kae ngopo bengak-bengok mau ki. Ora ngerti wong emosi piye kae. Lagi budrek ndase ngene iki. Ora ngono kowe dhisik nganti sayahe iki jek emosian wae Kang. Mbah kowe pokoke emosi terus iki. Lah iya, jek emosian ngono mari darah tinggi. Lah piye meneh iki? Yo masalah akeh iki. Masalah apa wae lek akeh men masalah iki. Yo akeh pokoke. Mula aku emosi wae iki. Sing penting ya aja kaya mbiyen, ge arep nyemplung yang kedung ngono kae. Ora nek nyemplung kedung. Nyemplung kedung ya gerung tak tokne lho. Iso no bature bangga tenan. Wah, lah iki roti senengane jas ndek ngino Kang. Iya nyat sengaja tak simpen sik to. Lah iya untung bocah ora dolan ren. Dolan rene paling digiyak lagi nganti resik busi sae. Lah iya to Kang.
Padahal cangkeme cilik lho. Ate ngerti roti tek nyimut ngono ya. Ya maklum Kang, dango cilikane dhisik ra tau didulang roti. Mula saiki bareng gedhe greagase ra era karo roti iki. Yes ya Kang iki tak pangane rotimu. Yes kek kono iki nggo kowe spesial nggo kowe Kang. Mumpung jas rarene iki. Ya Kang. Ngerti cangkeme jas gentek iki lho. Lah iya to Kang. Cangkeme si jas gur cilik nyumi kaya ngono panganane oke ra era mula ora kon lara weteng wae. Ora bakal no Kang, jas lara wetenge. Masa iso ora lara weteng? Lah pancen cangkeme cilik. Nek kan silite ombo, dadine lancar nek mesing. Ora bakal lara. Walah oke lagi mangan malah bahas silet to Kang. Alah, biasane mangan kon letongan teluk kok. Mbah silete gila. Iki rotine rumah teno nek Kang. Nggo Sesuk sesuk nek. nandi kowe? Aku tak bali mulih sik. Oh iya wis. Matur nuwun iki, wis sauntara lho lek jagongan. Beli sik ya. Ya, hati-hati. Yo. Oh iya Kang, mumpung kelingan. Kowe arep nganti? Mandek kok sik ora? Aku arep mulih lho enek apa? Iya, engko bar luhur enek acara ora? Lah enek apa? Engko bar luhur rene yo, tak jak nyang gedangan. Wih, kondangan iki. Lah sapa wae? Lah iya kupluk, jas karo Mbah Karjo no. Lah arep enek acara apa? Yes pokoke gek mangkat to. Engko ngger bar luhur kek rene, rasa crigis wae. Bar luhur tenan to? Iya ya, skendang mangkat to. Bialang gelas tenan lho engko. Siap Kakak. Kakak cengelmu, pancen nyat wong biegleng ya ngono wae. Ya arep mulai waras-arasen panase ngeram. Ben diau te wesele ngeram. Ya ora rot-rot to cah kali e. Kapan le arep roti? Yo nyetel musik bantre rame sapa to kek? Sane wonge ya, Bu. Kita unak-unuk te kaya si jas. Sejas ya. Kaya jas. Golek apa jas? Lah lumut Kang. Kowe kepiye to jas te kaya wong gerang te malah rusuh kaya ngono. Musuh piye to Kang karepmu iki? Lah kowe kuwi lho te kaya wong gerang apik-apik golek apa malah golek jembut. Lek lumut. Sing ngondo golek jembuté sapa? Pengmu lho. Malah nguping-nguping kaya wong gerang. Ora mejane wirawiri golek lumut arep mancing pane iwak. Mancing-mancing kono ya enek raketan lele kok jair ngono. Walah. Aku bareng diaut dalah Gusti Allah. Ki wis rampung. Rampung apa kurang sithik. Kok jek apa banjir wae lho jas. Kowe ora Ya ndak ngeri ki diluku nek banjir ki. wis diluku. Ngenteni rada erot lah banjiran tandurku repot ya. Dadi diesel wae Kang. Ki Gua nyang kali neh ngono. heeh. Lah, udan wae sirku arep ngono. Lah nek udan terus disani-sanisen tak bensin sambung. Ya lah piye ditekno ya buka malam kok pisan. Iya. Pirang-pirang bolo ki mulih ngono. Karepku arep mulih jas. Panase arep ngiyup-ngiyup sik yo mulih. Sok Ora ngorong-ngorong ngono. Kang Tomo. Ngono. Arep ngandi wonge? Impun. Ora ya arep niliki ngalas. Kok dialas kene Ora duwe. Truk ngalas ngapa? Truk ngalas ngapa? Lah aku masih ku arep ngindangi gajah ning kono jeblis do kelep to. Didong apa iki nek kono iki? Apa desa sawah kene? Ora ngaku mah. Nebas meneh. Iya, ndangi Mbah Karjo menawa ijik gajah ning arep. Kelepan di Mbah Karjo. Iya. Sanding alas kowe. Iki dong apa kene? Bandaut kae banjiran. Ah ya, mang nang omah tak goleki. aku golek lumut. Do tutup kabeh, awang berstone Kang Dolo kono. Enak apa? Eh, Enak apa? ya kerjagongan. Mau. Oh. Mas kok nggon aku? Iya nyanggonamu tutupan. Bisa? Ngene si jas ya tutupan.
ora enek umate do ngandi golek kanca jagungane ya bingung. Aku arep mulai panase ra. Aku golek lumut ae ya ora entuk iki mang endi sing Penake ra muripe. Kancane rekoso ra diwali ndot malah mancing ra jabal. Ya kancane do nandur lumut, Lah, nandur pari ya kono nandur lumut. hiburan. Oh. Ora lah. Enak apa to kandel? Ora aku mang rene mah ya ndlalek petuk kowe nek kene. Anu kok bar luhuran anu kon kondangan nyanggone Kang Dolo. Acara apa? Ku acara apa gerjak kondangan. Ngono. Ya, aku untuk aturan aku. Karo kowe barang. Oh iya heeh. Lur, Lah ingkong no iki. mestine. Jango. Arep ndolo karo awake dhewe sok galak. Jangan nek kono. Lah yo ndoloi wonge galak kaya ngono tapi nek karo kanca eling ya panganan iki. Kayak iki aku jangan bakar jo barang. Bakar cinta aturan. Oleh. Lah sing kon wujudne sapa engko? Gedean iki acarane. Acara apa ya? Mbuh, mangya gerjak undangan. Iki acara mar kan dina iki. Ya iki bakar jo Langsung langsung. Dene wong petuk kowe. bar luhur iki pran meh luhur iki. Lah ya, iki meh luhur. Lah, Longkas. Wis kaya mulai Kok kan. mulai saiki kan anu? Kok tak teni ngene ndolo. Yo kau tak nyari bakar jo sik. Lah wis anu, ayo gas mulai jas. Ayo. Iki anu, Wis. mangkat saiki ya. Lah yo wong amang sirku karo anu. Lah iya to. Mumpung panganan e maneh. Sungan, ayo, ora uang rame-rame. Apa telat to ya? Empu. Acarane bar luhur no. Baru ya iki. Iya. Acarane uang. Kok durung mangkat lho. Empu. Ayo dene. Ayo. Nuwun. Nuwun. Kang Dolo. Kang Dolo. Kang Dolo. Apa cangkemmu luap-luap kaya ora budek aku iki? Lah seneni to. Ora Kang, anu. Lagi kene sik. Ora, ana apa? Sareh. Linggo sik. Sare aja. Aku mangke rene iki ngene, Kang. Piye? Diatur. Ya sareh to. Sareh, aja emosi. Aku karo jas ki manane rene diaturi tomo. Bar luhur kon kondangan nyanggonamu. Mula aku nek rene anyak acara apa? Weh. Masa ngomong ngono ta, Mo? Wong nyang dibakar atur-atur nek ketek jas ki lho. Aku ning ngalet berdaut. Wah, salah tompo iki. Ya. Lah iso salah tompo piye to, Kang? Heeh, piye to? Lang sing ngakon undang-undang ya sapa? Ya wong tomo e. Kang Tomo Mubeng, dhewe lho, mupeng lho. Ndang Jane, Pak Dikarjo. lah aku yo kesel ngeram yo jas. Kok ngalas. Lah nek ra rene kudu kowe emosi neh wong aku rene yo ora meneri. Aduh, lah tek piye iki, Dian? Lah iki Lah asline kepiye to, Kang? Lang tak jak nyang gedangan no. Wah, aku tiwas kok ngomah Ramadiang bablas rene kira kondangan Ya. malah Arek entuk iwak jambal ora sida, Mang. perkara ngebut nek Kondangan. kanca. Ya. Ya, mulai nang jas. Ayo. Terus dong ya. piye iki? Kok ditinggal aku. Weh, Alah, ya apa? Lah iya, wis ngeleh aku. Direwangi Ramadan saka Lah ngomah. iya golek untalan rene sida. Dah. Apa? anco, wis tomo gur ngisi-sini aku iki. Asu. Wah, titenono mo kowe gawe wirang ke aku iki. Lah kae bajane teko. Ha iki muntap ya emosiku iki. Lah ngopo kowe iki Kang malah menteleng? Pilang boro matur nuwun wong wis tak aturi kabeh. Rene linggih kene sik. Tak bagus. Kene rene. Ya, pilang boro yo ngono ngelem aku bagus. Iki Mbah Karjo wis tokke, wonge urung mulih saka sawah. Mbah Karjar nyang Bali arek nyang sawah ya karepe, ora ngurusi. Lah sing ngakon kondangan sapa yo nang? Lho,
Lah kowe ora ngakon kondangan bar rolasan ngono mau. Nyangkuk kondangan cangkemmu kuwi. Nyang gedangan, Cuk. Waduh, Kang sepurane. Berarti kupingku iki sing rada sulaya. Dene kowe ora sulaya, Kang. Encer utekmu. Weh, lancar piye to Kang maksudmu ke? Encer, Kang, utekmu ke. Lah kuwi lho buktine. Dileweran metu kuping kaya ngono. Oh, iki to Kang. Ki kopoknya nek arep dilat. Bocah e dijar-jarke malah ndluyo. Dar ngati le Kang. Kowe pilih minggat saka kene apa pilih tak patul cangkemmu? Ora Kang, ora Kang.